Enak rek, sore-sore wis padha cangkruk. Lho, bojone buru pabrik teko. Kene lho, Mbak, lho kene lho, Mbak. Ngawur iki, Mbak Wiwin. Lho ya gak apa-apa sih Mbak Nur diperjelas. Mbak sih aku menelek teko ya ngono lho, bojone angkatan teko. Ngono sih aku lho gak apa-apa gak loro ati kok. Salah. Ya Allah Mbak Farida rek apa sih wong bojoku gak melok apa-apa kok digawa-gawa. Masih buru pabrik lah gak apa-apa sih Mbak mau bayarane ya halal. Ya gak apa-apa lah bojone sama kan anjane buru pabrik apa izin ta. Kayak aku ngene lho bangga bojoku lho angkatan, ya kan? Alah ya si paling angkatan. Mbak Win, aku ono perlu. Masya Allah, bojone angkatan rek ono perlu nang aku, ono apa iki? Mbak, aku nembung duitnya po kayak nyambung urip 1 juta, engko bayaran bojoku tak balekno. Jabang bayi, bojone tentara rek angkatan. Kok gak kewalik ta sampean niku Mbak, bojoku lho mek buruh pabrik Mbak, aku ya ibu rumah tangga, gak keliru ta sampean nyilih nang aku iku. Wis ta Mbak, ono apa gak sih 1 juta lho. Aduh Mbak, ya gak ono, wong aku lho mek buruh pabrik Mbak. Walah ya wis lek ngono. Bolancene sesuai kaya bojone buruh pabrik. Anjene wajah-wajah gak gablek duwe, buruh pabrik kok anjene.